Halo, aku Dina Aprilia. Jangan lupa like, comment, and subscribe di YouTube-nya RTV Channel. Bye. Monggo, pepeling. Wis manut kula. Dados, nggih.
lumantar piyambak kawula semagakan para tamu. Inggih. Oh, nggih dereng wonten. Ayo Ibu Tuti. Iki arep ngaturke apa sliramu ayo jumeneng kene. Wis tak gawa tek gak apa-apa. Pokoke tan ayo belajar gak apa-apa. Inggih ngaturaken mari kangen. Ngaten inggih Ibu nggih. Lumantar kadang-kadang singa budaya. Mari kangen nggih kangen kali kula ya kangen karo Bu Kesi, kangen karo Nimas Kurnia. Sing dikangeni apa nih? Yo, saestu Bu kula iki kangen ya wis sauntara ora kepanggih. Lah ora dolan kok. Lah iya mari kula ya. Lah nek dolan kok tak rupak-rupake. Saka sregepele ora ngetan nggih. Oh alah ngono. Nggih. Sugeng rawuh Mbak Siti sapa kae? Oh nggih syukur rawuh Mbak Siti. Mbak Siti Giri Purno. Oh ngaten. Nggih Bu Siti Giri Purno. Bawangke wonten kalau dengan penggalih saged kasumbang suwanten Mas dipun ngaten. Niku Bu. Oh niki. Oh ayo nggih Bu Tuti. Oh iya, kripik gedang kripik tela ya. Cicik gedang ditanjakke. Ditanjakke sing dene lokal. Nggih, lumantar kadang-kadang singa budaya wonten mari kangen. Nggih. Dados.
Injih gambyong paringaken sampun kabeh atur mugi dadosaken panglipur ing ludhangan sonten menika lumantar kadang-kadang seliri sing kabeh. Injih matur sembah nuwun Bapak. Injih tamu katemben kundur Bapak Sutrisno ngaturaken sugeng kundur. Injih matur sembah nuwun Bapak Ibu mugi-mugi dalem soang-soang. Injih. Aih nika tamune sampun jengkar. Iki kata-kata Pradogo iki ya komplit. Iki ya kudu tak tanjake siji pokok siji ngono ya Bu Kesi ya. Ya saiki wira swara sakmono. Bebas niku lho. Oh wira swara sakmono mbane ge apa ora dicek. Wira swarane ditanjak. Oh tanjake. Oh. Ayo kene Kang Suro, ngadeg kene. Weh ngapalne sewengi. Ayo Bapak Suro. Kok aturi tindak mriki. Wonten panggung mriki. Bapak Suro aturi nyanyi. Ayo kene Kang Suro. Iya full ya. Dimas Sutris. Oh nggih. Dimas Pripun? Jejer Rano Bagus ya iki lho. Iki sing rawuh Mbak Pupuse Kesi Gedang karo Mas Raja. Santoso to sirung disalami. Dasar Bagus Tak tur salami kok Prasojo. dosaku akeh. Nggih, nggih. Ngene wae aku Rono. Sugeng rawuhipun Mas Santoso dadi Kapolres. Sugeng rawuh. Jangan Mas ngono ki terus Santoso. ngungkurne lho rawuh keri. Nggih, monggo kalajeng Kang Suro. Tak umpama nona kodo tanpa prau sasaturu den Gandrung kok duwi, Kluk. nyedam sari as moro. Iya. Jan suarane penake kaya ngono. Sayang anu Bu, ora gelem ngadeg. Lah iya wong gandrung kok ungkur. Ya pokoke bagus sih bagus. Gede dhuwur, ora gelem ngadeg. Iya lho Bu ya. Monggo ageng tamu katemben rawuh, Bapak Sutrisno mungkin ngaturaken sugeng rawuh, katurang rabi jangan sampun kepiatur senambi amirsani kadang-kadang singko budaya. Nika wonten nyidam sari lumantar jenengipun Ibu Kesi. Sing sayo sing rukun. Yang ono Aku kang bakal ngliwati nang karo ngelo. janji prasetyane ati Ono ono rasa rasane ngandri iyo iyo rasa jagat kaya kalingan Hae ngono lho let. Piye Mas?
Piye Bu? Biasane ngene iki leh mirengke ning sor pring. Nek isor Terus? spring karo ngombe kopi, Heeh. lungguh ning lincak. Terus dirubung Wong semut. loro kok ya kaya to dirubung semutan ayo tenan. Heeh. Kae lho Bu, bayangane awake dhewe ning seker tegandong ae lho ya Bu ya. Mau aku ning songkot kereta. Lah terus ning ndi? Ning isor spring. Gak. Heeh. Ning sor kerokot. Oh, ning isor kerokot. Iki monggo kalajengaken Ibu Gesi. Katamu iya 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 Sira wong bagus. Lakae lintange mat. Ya. Ngempos bareng. Ngempos ya Bu ya. Saya tua iki ya ngempos. Si penting sehat. Amin. Bahagia. Amin. Terus apa malih Kang Slamet? Sehat, bahagia, terus napa malih? Rezekine lancar. Rezekine lancar. Terus saya penak. Saya penak. Jian. Apane kuwi sing saya penak? Jarene awet lek ngomong anak putu. Lah nggih bener niku. Tapi si penting sehat loh Mas. Nggih, amin. Niku kunci yang utama pokok hidup niku sehat. Pokoknya sehat tuh golek apa gampang banget. Golek napa? Golek napa-napa gampang banget. Oh, alah tak kira golek uang napa sik kurang. Ya enggak Bu, aku satu wis cukup. Biasane ki jenengan nek ngendikan ki trewat-trewo. Masa ngono? Apa meneh nek ngene ki? Jan wis Jan kumat. dunia milik berdua malian. Oh, ngono, iya. Iya. Monggo kalajengaken Ibu. Ya. Pripun? Nidam sari sampun kapiatur Ibu. Mugi dadosaken panglipur.